kok sang-sang kaduan. Nggih. Jane ana karan apa tempuh kawan kowe sak katrine. Nuwun sewu nggih Kisana. Mboten ateges kula mitambi kalih sampean itu mboten. Namung yektosipun sampean menika sinten? Diwanuake aku Patih Maudara saka Kraton Mojopahit. Gusti Patih Maudara. Gusti Patih. Gusti Patih. Rahayunipun kula saged pinanggih kalih panjenengan. Sapa kok jenengmu? Nggih dipun wanoaken kula Joko Murda punika katresnan kula Sulastri. Sulastri, Kusawiji. Jane ana kanan apa kowe matur sing kanthi blokok. Lamun aku bisa bakal awesan Joko pitulan kelawan kuwi. Gusti Patih. Namung yektosipun kula katemben kemawon dipun oyak kalian Kebo Martwet ing pangajak. Kebo Martwet punika badhe mangsa dhateng kula. Nanging Kebo Martwet punika senaosa jalma manusa nanging boten limrah kawujudanipun. Ora lumrahe. Ngaturi pirsa. Wiwit tenggak mendhuwur kawujudan dening Mahesa utawi Kebo. Tenggak mengisor kawujudan dening jalma manusa limrah. Saiki apa karepe Kebo Martwet? Badhe mangsa kalian kula lan Sulastri. Menika leres Kak Gusti. Kowe aja gocek. Estu. Pramila Gusti. Yen panjenengan boten kawratan kula badhe nyuwun sabiyantu dhateng panjenengan. Wes iki. Sana. Jeneng aku tambuh lawan kowe iku ora. Apa pancen bener jenengmu Kebo Martwet? Iya aku Kebo Martwet. Kepen mungsuh daging wong-wong ing desa kowe. Pancen bener. Sumingkit. Aja dadi pepangku paungan. Kebo Martwet, Iya. gantine wong-wong ing desa Purwo. Saiki aku mangsane. Sapa kowe? Rego piader darange krepat. Tanane aku warangka praja ing Kraton Mojopahit Patih Maudara. Gusti Patih Maudara wancuk panjenengan. Gusti Patih, kula nyuwun tabah, kula nyuwun mangan. Sarane panjenengan ing kemapa? Kula nyuwun pitedah Gusti Patih. Dadi kepengin mangan daging manusia. Leres. Lamun kok lakon mangan daging wong ing desa Purwo. Padha karo balukan tanpa si. Ora ana gulaning babar pisan. Kebo Martwet, tumuli kabeneran ketemu kawan aku. Lagi aku nampa dawuh kesodan Sri Prabu Brawatujun. Mojopat katempo ing bebaya. Sing dituwake Adipati Bandar Subali saka ing Dadi. Iya. Sayembara iki mau ora mawas kire-kire balik balongan. Marang sok sapa wae kang bisa cilik mendarat. Gedhe mateni Adipati Bandar Subali. Iya. Ganjarane. Lamun komplain kore gati jumeneng Adipati yen kok bisa jumeneng Adipati Kebo Martwet. Kowe jago liring kuning. Adipati Bandar Subali. Kael Martwet musuh. Sakwise dadi
Apa kowe weruh pasuran sing kaya ngene iki, ha? Babar pisan. Kula mboten nate mangertosi Kanjeng. Menika leres kajuan Pak. Malah kaporo nembe pisan menika kula mangertosi kawujudan kados nate. Mangko mendur kawujudaning kebo. Leres Mangko ngisor kawujudaning lungsuh. Nggih, Pawan. Apa kowe bisa tutuk jawa? Arep iso omong kaya kowe. Eling jagat terang. Yen kowe bisa tutuk jawa, sapa lan? Salemku kebo marcuet. Apa maksud? Iya, Yo kira wigati apa? Mapan oleh kapa ngrati. aku goleki kang jenenge Bandar Subal. Apa kowe wis lho? Durung. Ora terus sawiji iki bandar Subal. Kowe Manut, tak kendala sumenate. Majuan, Ingkang atos-atos Kanjeng. Maju melodo matumu. Mangga Gusti Putri. Mangga, mangga. Seneng ae go, kowe iki lagi main lho. Boten dicukani, Jo. Masa nggih padha lawan aku yo. Masa saking seneng kuwi iki nek nganti banget kowe nggih. Nganti kagowo ngimpi. Ngimpi lho, ngimpine napa? Banget kene aku iki kepengin main ning daleme Bapak Angkat dengan Bapak Maseran, Bapak Maseran nganti aku nggih dalu ngipi. Iku masak aku timur wedhus. Ya, kalah. Nek kok timur wedhus lho kok boten nyambung. Tapi itu, lah ngipiku, ngipi main kesobrane. Boten dimon wedhus. Dimon kebo iki teko kebone. Lah kasunyatan jenengan. Monggo nek lajeng jenengan mot. Beda ya. Ngerti ya. Sing wong telu ki sing jenenge Jinggowati sing endi? Aku kantaran Nika, Kowe to pangaran Jinggowati. Jinggowati kawruhan ira. Mun kula mlebu jroning taman arep aweh petabaran kawan kowe Jinggowati. kabar opo? Karwamu Bandar Subal mati jroning parang. Apa Jinggowati? Opo kang wis kunci pati lawan sebab kang bandar. Aku kang mateni. Kowe Sebab aku duta saka negara Majapahit. Cilik ning darat gede kudu bisa mateni. Bandar Subal hati mati ngati mateni kan. sakwise kowe metu pati lawan Mas Bandar Subal. Kowe kelemu dadi bojone kebumen. Eko kawono kowe Jinggowati mula kowe kudu gelem dadi bojoku. Mergo saiki ora ana kang poso saliyane. Aku ra sudi lawan. Nggih. Yen aku gelem lawan kowe perkara kaji makene Mas Bandar Subal. Sababe opo Jinggowati? Mergo kan wis dotake tresnaku lawan Bapak. Ah, Nggih. makane sampeyan sampe ora sok tangan. Ing kampung kowe kegarang-garang kowe. Cek pemanut
kowe dadi bojone Kebo Martwet.
Kang Garwa Laman Bandar Bali sampun sudah. mati. Lajeng sampeyan arep nindak wonten Kula mboten ngertos apa. kok tingalipun bobot sampun sepuh. Injen mriku sampun aduh Bapak. Sakti tempat salah sawijining garwan papi Ranti dahsyat paran-paran sak tempat babar. Monggo-monggo semuanya matur selamat sakit doakanipun panjenengan rangsa kamu semuanya yen gampang bijang yang undang kedahipun paringi jeneng tamu tetengen borong kali kula ngeten nggih kesumayu jiwan salah setunggalipun garwa dipati babaraken wonten tengahing wana kados dening umbar-umbaran kula ing seksenana ingkang putra kula paringi tetenger utawi jeneng Joko Umbaran. Sapunika ngesaken kunjur wonten Ganti napa nderek kula Tunggu panjenengan kemawon. wonten dusun. Ya ngaten monggo. Sampai siapa sioning tong kae aku males bening dene. Ya. Saiki aku takon karo Simbo, jenengku sapa to? Jenengku Joko Umbaran. Joko Umbaran. Ning omah kok mung kaijenan aku iki wis dulur apa ora to, Mbok? Pancen kowe imung anak sawit. Layak. Nek aku anak mung sawiji layak rumangsa kaspen. Ini yo. Yen pancen Simbo ora kabutan, aku bakal njaluk karo Simbo. Tenane aku njaluk adik. Adik. Iya. Baras. Nopo to? Simbok kuwi rondo. Kowe iki wis ora duweni bapak tak kok njaluk adik ora bisa. Singgowati Apa? kok emang karo anakmu Umbaran kok rembug adik-adik kita. Anjing. Monggo to. Mang panjenengan pikir Joko. Lah anak kula Joko Umbaran pun adik nak boten sakit Joko. Umbaran Hah? njaluk mbok liyan. Wong simbokmu iki wis ora duwe bojo, sing tegese wis rondo. Lah kok njaluk adik iki terus adik kepiye? Apa ora bisa Mbah nek Simbo rondo? Wong dadeke bocah iki kudu duwe bojo kok. Ini yo. Nek perkara sambarang ning nggone omah iki aku sarwa kecukupan. Rumangsa marem najan kelakuan anake ora duwe. Wong siji sing tak jaluk adik perkara apa? Saben aku dolan ben ana kanca-kancaku. Bulan karo aku yo iki. Simba wis tuwa kok. Ini lho. Sampeyan iso mujuti apa ora? Ya, sing mesti ya buat lah wong tuamu ranti. Nek pancen rumangsa abot, gunane apa aku urip ana jagat tinimbang aku urip kowe becik aku mati. Lho kaya ngono to Le. Pripun iki Joko? Ngene ya, Injing. ari-arine kok isih. Tasek Joko. Isih dereng di. Iki tore sapa Bu? Ya tak ujane. Jaluk aneh-aneh. Gunane aku maju. Baran. Aku nyuwun marang Kang Jajaya. Kasebutke marang kiblat papat limo pancer
saiki dadi bocah. Iki lho, Endi, Mbak? gambaran iki. Iki lho nggih adikmu pindho nggih. Iki. Yo. Iki adik. Aryane tak pujo. Guna penguasane sing gelar jagat dadi bocah. Apa malah mutung iki? Sing tak karepake ora adik sing isih ponang jabang bayi. Semua karepe piye? Adik sing dedek piadeke padha karo aku bisa tak jak dolan rino lan wengi basane. Ini. Ya, tak turutane Jinggowati. Nara tak turuti mundak mutung. Tak kusi banyu bukit. Ini lho. Nek adikku isih cilik, isih ponang jabang bayi iki ora nyenengake aku nanging ngrepoti aku. Saben dina dheweke tansah rewel. Mula aku emoh nek adik koyo Jinggowati iki wis. Menika Bapak. Kabeh iki Gusti kang ngersake tak dus banyu bukit sak kemah bayi dadi gedhe. Ngaten. Ndi, Mbak? Iki adikku. ya mau sing wujud bayi. Iki ning ndi, Mbah? Ya ning donya kok ning endi? Panas kok, Mbah? Panas apa berang-berang dina udan kok panas. Lah iki sering ngene ketok, Mbah. Jalukane sing duwe gawe kudune panas yo iki. Mbak. Iki simbokmu, iki Simbok. kakakmu. Aku piye mulih. Lah kae Iki kakangmu Joko Umbaran. Iki simbahmu. lah kula sinten niki? Sinten to kok Ini boten pancen durung tak wenehi jeneng. Ini ya. Ini Tak jumbuhke lelakon sing wis ana. Mergo dumadine bocah iki tak puja saka ari-ari. Mula tak wenehi jeneng Joko Pujan. Joko Pujan. Ini umbaran, Lah, wis tak turuti penjalukmu saiki piye? ini yo, Mbak. Mergo nalika aku dolan aku disin-sin karo kancaku. Aku tak pamer yen aku duwe adik. Ayo aja nakal lho. Ah, Aja galak karo adikmu. ora. Mergo iki penjalukanku, aku ora bakal ilakani karo adikku Joko Aku Pujan. ngatek nakoni karo Joko Pujan simbah musuhmu. Iya, wis. Aja padha karo yo sing